Gati-gati nimbali kula jane enten napa? Wong ya aku iki mau lagi masake sampean lho ya. Aku ki ya jane ya rada bingung. Lah nggih kok ya ora kaya adat sabene sampean iki kok ya nganeh-nganehi. Lha kok ora nganeh-nganehi piye? Nalika aku babat ana ing tanah Jawa atau aku ki ketemu karo pawongan. Oh ngono lho banjur. Aku entuk cecolo entuk sasmita. Dikongkon ngruwat sengkalane putrane. Oh ngaten. Jenengan disuni pitulungan. Dijaluki sabiyantu. Lah jenengan ngendika pripun? Aku ya rada pekewo HP jawabe, Mbem. Oh. Mula aku iki njaluk ego praktikum iki aku kudu kepiye? Lah ngene lho Kang Mas. Piye, Mbem? Sampeyan iki lak ya isih muda taruna. Babakan pangruwatan iki kudu sing lakoni wong sing sepuh. Dereng jamak lumrah yen to panjenengan ki arep nglakoni adicara ruwatan. Mula iku yen sampean badhe mbalekaken sing badhe nyuwun pitulungan dhateng panjenengan ketoke ya ora kepenak. Aku ya pekewo. Lah awake dhewe ayo bareng selamur laku jumbuhake kahanan ana ning tanah Jawa. Yen ning Jawa iki yen wong sepuh kakung ki kan aran kaki. Lah yen wadon karan ini. Yen wadon karan ini. Lah niku lho ingkang kula kajengaken duka angin panjenengan badhe klarat sedaya menika. Bem. Nggih. Yen aturmu kaya ngono aku wis tanggape sasmita. Wiwit dina iki kowe karo aku aja nganggo jeneng Raden Benul Raden Tempe maneh. Lajeng. Nganggo jeneng Kaki Legeyek lan ini Legeyek, Bem. Oh, ngaten. Kula menika sarujuk sanget pinemu panjenengan delah kula menika karan Kaki Legeyek sonini Legeyek. Ra wis pantes to. Nanging kok kula mireng prenjak ganter-ganter sak njawinipun griya. Janipun wonten menapa to? Kandhane wong kang narsis kae bakal ana tamu agung sing rawono rompoke dhewe. Oh, ngaten. Coba dirantu sauntara ya niki. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nun sewu, panjenengan menika paring asma sinten saking dusun pundi? Kok raya-raya wonten dalemipun kula kaliyan garwa kula wigatosanipun menapa nggih, Pak? Nami kula Suparman Desa Gbibik. Oh nggih. Menika kapernah garwa panjenengan. Kang asma sinten, Pak? Dia Isana Ernawati. Oh, wigatosanipun menapa nggih? Putrane menika asmane Arnita Septiana. Arnita Septiana. Wigatosanipun panjenengan kok rawuh wonten rompoke kula kaliyan garwa kula menika wigatosan napa nggih? Ngeten Bapak Pentul. Oh, Kaki Legeyek. Sepindah suatu rahim Nggih. kaping kalih ajeng nitipake putranipun Bapak Supraman. Nggih. Ajeng nitipke putri panjenengan. Nggih, niki Bapak Suparman. Putri panjenengan Bapak Suparman nggih. Nggih. Aku nek sing nampakno kene bingung asine. Ngeten Kaki Legeyek niki gadah sengkala niku unting-unting. Gadhahi lelele bunting-unting. Nggih. Oh, anak lambung sawiji yon ini. Napa panjenengan sampun kelas lahir batos panjenengan? Ngeten Kaki Legeyek kula niki kan wakile. Nggih. Monggo bapake monggo ditembung mumpung wonten bapake ngoten. Nak anak kula pun Tembung pripun to? Nggih sampun. Oh. Bapake tembung niki ikhlas ta mboten ngoten lho. Ah nggih. Lah miki panjenengan cekli terus kok.
Nun sewu, napa panjenengan sampun ikhlas lahir batos panjenengan, Pak? Nggih, Ibu nggih sampun ikhlas lahir batos panjenengan. Anak ngeten kan pun lega, bapake pun ikhlas, ibuke pun ikhlas. Jenengan ikhlas napa mboten? Lho nak kula nggih ikhlas apa kula? Heeh. Mriki, Mbak. Heeh. Nun sewu. Nggih. Tasih wonten wigatosan malih napa sampun rampung, Pak? Niki sampun cekap niki ajeng pamit kondur. Mbok menawi ajeng kondur sumangga. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Monggo. Talang ature sumeh banget to ya. Aku agar talang ature iki aku enggak suka aku. Kok iso gak suka piye to? Bulet kaya benang. Wong bretae kaya ngono kok ya. Nini lek geyek. Dalah. Iki kowe ora duweni putra iki mati titipi putra semene gedene ya to. Ngene iki latiku bungahku nene. Bunga no. Iya to wong 20 taun omah-omah nganti yaene ya ora diparingi anak. Lah iki dipasrahi anak pasuryane ya ayu banget. Heeh iki nek tak sawang-sawang, nek tak sawang kok kene ya to. Persis angka 10. Kok iso angka 10? Lah iki cilik lah kowe gedhi. Alah kaki sampean ki ngene iki debenakno leh mung rumati kok. Lah iya, iki yo ngetokno mangan ramangan yo ketok lemu. Ngeten lho kaki. Piye nini? Sekawet wau maturipun Bapak sinten wau? Bapak Suparman. Ngendika yen to putranipun menika nggadahi sengkala. Mila menika kula tak nyuwun pamit langkung rumiyin wonten ing kepungkuran nggih kaki. Iya nini. Nggih. Kaki legeye. Nini legeye. Kula nyaosaken janur kuning wonten asta panjenengan nanging kula badhe pitaken dhateng panjenengan. Takon babakan apa nini? Kok panjenengan menika nggadahi janur kuning ingkang dipun sengker wonten ing gedhong pusaka 7 dina 7 bengi lawas iki jane arep dienggo apa ta? Janur kuning iki bakal ndak kalongkono janggane anakmu. Oh ngono. Kanggo keselamatan Rina kelawan sakwengine amarga anakmu kae nandang lilip bocah kang isih reget. Iki janur kuning diparingi aji sangot supaya njaga keselamatane anakmu wadon. Pancen bener kaya ngono ya Nini. Mula kuwi iki tak kalongne ana ing janggane iya, anakmu Nini. ya. Saka gedhe katasane janur kuning kae, cahya utawa nur sing temurun saka dhuwur kae. Oh walah ngono to kaki. Ngene lho kaki. Piye Nini? Gandeng anakmu Arnita Septiana iki mau wis dadi anake dhewe. Supaya ora kadenangan para tangga teparo yen iki mung anak titipan. Iya. Ayo bareng-bareng digenti jeneng. Kaya ngono. Jumbuhake kahanan. Jumbuhna kahanan. Heeh. Genduk Anita Septiana. Perawan Jelagur. Kaki legeye. Nini legeye. Matur nuwun banget gandeng anakmu ki mau wis kok ganti jeneng Perawan Jelagur. Nanging sampean ki aja enak kapenak. Piye Nini? Adat sabene ning omah ki ya mung wong loro. Iya. Lah iki malah aku dipasrahi bocah siji wis perawan ngene iki kebutuhane akeh lho kan. Iya engko nek ape tuku skincare piye? Lah iya iki perawatane ya duit, sembarang ya duit. Kaya ngono. Yen sampean ki mau enak kapenak ning omah kanggo nyukupi anak bojomu ki apa? Aku ora enak kabeh nek sakjane rompok. Aku bakal budal ana ing Kutaraja. Upama kowe karo anakmu tak tinggal sakjane rompok apa ya wani? Ngene lho kaki. Iya Nini. Yen toh aku mung ning omah dhewean ki ora apa-apa. Gandeng iki anakmu duweni sengkala mengko gek-gek ana apa-apa mula kuwi aku njaluk kanca ruang supaya ngewangi jaga keselamatan anakmu wadon. Nini legeye. Iya. Yen kowe matur njaluk kanca ruwan, sejatine anakmu lahir ing alam donya kae ora kaijenan. Banjur. Duweni sedulur tua papa cacahe ning maujud badan halus. Oh ngono to kaki. Upama iki dina tak cipta dadi badan kasar, tak jaluk aja wedi ya Nini. Ora kaki. Bismillah. Ngger. Supi ya. Amara. Lalu ama. Mutmainah.
Nini legeyek. Ya iki wujude ngeduluring tua anakmu Prawan Jelagur. Coba tak dangun sik ya Nini. Ya Resupiah amarah ulama mutmainah. Sekawet kowe badan halus tak cipta badan kasar. Iki dina ora tak kone nak kapenak lungguh jigrang sila tumpang paribasane. Nek kowe tak kakon jaga, bau kiwa tengene kadang mana muga dadi kancarane Nini legeyek apa sago, Ger. Nini legeyek. Selak kesulitan kebutuhan Kutaraja. Sewang sewana andum selamat aku njaluk pamit.
Lah kok aku iki mau ngetus kowe kok anakku ra katon dhewe. Lah iki mau prawan jlagur menyang endi? Lagi wae tak tinggal masak ning mburi. Lah rumah saku iki mau tak goleki kok malah ora nang papan kene. Mutmainah. Gandeng iki mau sing bisa tata jalma mung kuwi. Kula kuwi Simbok arep takon kalawan kowe nggir. Taken babakan nopo? Iki mau kadang wanom prawan jlagur menyang endi nggir, Bud? Ngaten lho Nini. Iya. Saderenge matur kula nyuwun pangapunten Kang Ageng Nini Legaya. Loh, matur wae kok ya njaluk ngapura napa to nggih? Kula ajeng matur adrih Nini. Ora perlu wedi waton iki mau kowe ora nggawe salah karo aku ora bakal duka kalawan kowe aku. Ing sekawet kula maula dolanan gegojekan saantawis kalian kadang anom kula. Ing inggiling griya menika wonten mendung kang angen danu. Iya, Nggir. Wonten pedhut sing peteng. Bareng mendung menika ical kadang anom kula ical Nini Legaya. Kuilan. Mutmainah. Ucapanmu ki mau tirik-tirik tak rungokake rumah saku gawe bunga ing atine Simbok. Kula kang luput Nini Legaya. Nanging jogene kowe ki mau gawe gelane Simbok. Kula kang nyuwun pangapunten. Mutmainah alwamah supialan kowe amarah. Tuwuh tinimbalan. Ora kurang-kurang anggonku ki mau mati-mati kalawan kowe supaya jaga keslametane kandangmu anom. Amarga kuwi bocah titipan yo nggir. Yo kene anggonmu jaga nganti tledor Mutmainah. Yen tono pitakonan wong tuane tumeka ning papan kene. Simbok banjur ngomong piye Mutmainah? Panjenengan ampun kuatos kula ingkang sagah tanggung jawab. Simbok ora oleh kuwatir amarga kuwi putra titipan sing kudu tak guluwendah ning papan kene. Kula ingkang sagah tanggung jawab Nini. Apa kowe bisa balekake kadang wanama ning papan kene? Mugi-mugi saged Nini Legaya. Mutmainah. Nggih. Yen pancen ucapanmu kaya ngono bakal tak ugemi. Nanging yo kene. Wis sauntara suwe iki bapakmu kaki legi anggone lunga ning kutha raja kok ora beli-beli. Senajan aku iki mau sagu balekake kadang wanama ning papan kene. Simbok rumangsa bingung. Kaki legi Nini Legaya aku sing bali Nini. Gale kondur. Kaki. Nini Legaya. Aku bali ora kok papak karo esem guyumu malah kok papak karo tawang-tawang tangismu. Kula saking bingunge manah kula ngantos kula bingung ajeng ngendika dhateng panjenengan Kaki. Bingung babakan apa Nini? Sajre sanget. Nini Legaya. Waduh arep dhateng panjenengan mawon kula bingung. Nini Legaya. Coba matura. Kowe iki garwaku, donyaku ya bandaku. Coba walaka wae Nini. Amargi menika babagan putra panjenengan Prawan Jlagur Kaki. Si Prawan Jlagur kae menyang endi Nini? Prawan Jlagur ing dinten samangke anes Kaki. Putraku ilang.
Nini Legeye. Kula bingung. Amargi menika putra titipan mila menika kula ngantung-ngantung rawuh panjenengan. Supados panjenengan saged balekaken putra panjenengan kaki. Lagi wae aku bunga duweni putra. Nanging cobane Gusti ya kene matumpa tumpi-tumpa undung. Yen iki dina kowe lan aku tansah tutup pinutuh ora bakal ana rambunge. Nanging kaki Legeye. Nanging piye Nini? Mutmainah menika nggadahi kaluwihan menika gondo pangrasa. Kiyambakipun saged balekaken putra panjenengan. Kaya ngono. Mila menika kaki, kula tak nyuwun pamit minggah wonten ing sanggar pamujan meminta wonten ngersanipun Gusti. Tak jaluk aja kendhating donga ya Kula Nini. nyuwun pangestu panjenengan. Iya Nini. Nger. Ing sekawet kowe muni sago jaga bau kiwa tengene kadang manom. Ning iki dina kasunyatan kadang manom ilang tanpa lacak. Mutmainah. Kowe sing duweni aji ganda pangrasa lan panglimunan. Kowe saha golek ana ngendi papan dununge kadang manom. Lan kowe kabeh aja nek kepenak sakjane rompok. Mematur lakune Mutmainah supaya bisa baline kadang manom ana ing pangkone kaki Legeye lan Nini Legeye. Aja mung tanana windana bebasan. Tak jaluk iki dina enggal budhal ngarsa bagus. Supaya hamarah ulaman kemet sekawat tak kongkon golek ana ngendi papan dununge kadang manom. Ning yo gene iki dina kowe wani bali ana pengarepane kaki Legeye. Mutmainah. Apa wis entuk gawe kerja bagus? Lores menika Kang Nyidra. Kadang anem. Dadi kewan kangge gilir Kang Nyidra kadang anem. Nger sekawet kowe badan halus tak cipta badan kasar. Iki dina bakal ndak cipta badan halus maneh kanggo kekuatane jiwa ragane kadang manom. Mula rasa suwen iki dina galep banana kerja bagus. Mandek satrio. Tejo laksana tejane wong anyar kadon. Wong gedhe dhuwur. Ning paran Tambuh marang aku. Sajroning tanah Pulo Jawa kene ora ana loro, uga ora ana telu. Iya. Ya mung sawijine aku sing kena diarani Sri Bathara Kala Gelap Seta. Ya aku Raden Gembong Kamijaya. Balik kowe sapa wong gedhe dhuwur. Wani ridulaku sapa dadi dasanamamu? Wis jamak lumrahe menungsa urip kon pinakon sak tekeng marga catur. Ya aku iki wong ngecemakon sak kembaran kaki Legeye kang dadi sesingitku kerja bagus. Welah dalah ngiras pantes keberan aku bisa adu arep karo. Iya. Kaki Legeye. Ini paran. Ya ning papan kene. Aku kepengin ageh janji nalika sejarah tanah Pulo Jawa kan. Jadang pangane Sri Bathara Kala Gelap Seta 167 pamungkas. Iya. Kaki Legeye. Ini paran. Ning yo gene. Aku dina iki wani mlebu. Ana sakjroning desa Gribek kene. Sakjroning desa Gribek kene ana pawangan sing duweni jeneng Bapak Suparman dalah ibu. Pancen bener. Diah Isna Irmawati. Iya. Bapak Suparman kae duweni anak siji cacahe wadon sing kira dari bocah unting-unting. Iya. Sakwise tak tadah dadi kala mangsa. Ora gawe ademe sakjroning gua garbaku. Kaporo gawe sengsarane. Ya kenapa Kaki Legeye? Gelap sayut. Yen kowe takon apa sebab sakwise kowe nada kala mangsa putrane Bapak Suparman kae ora ndadekake ayem tentrem sakjroning go garbamu. Kaporo rasane panas pedes preh merga kowe lali marang janjine Kaki Legeye lan Nini Legeye ewa semono. Kowe kena nada kala mangsa titi sing Bapak Dami Bukawa sing nandang lali lan sing nandang sengkala. Mulai wektu dina iki Bapak Suparman sak keluarga kae wis eling ruwat sengkalane putrane. Malah kapora bocah tak kalung ngaji sanget kang wujud janur kuning
Mratandhake bocah kang wis suci, ora duwe getek ciri apa wae mula gelap sayuta. Wektu dina iki putraku entuk ya ndak jaluk, ora entuk ya ndak jaluk. Upama gelap sayuta ngamuk bakal ndak sembadani kok cabang. Lah dalah kaki lege. Sugih kedel bondo wani. Kowe wani njaluk anakmu sing wis ana sakjroning gua garbaku iki. Apa pawitanmu? Umpama iki dina Sri Bathara kala gelap sayuta. Njaluk bebono apa sanggup minangkani. Waton donya ana wujud bakal ndak wujude bang dadi panjalukmu. Kowe njaluk Mas Picis Raja Brana busana sing gemebyar kae waton siji. Aja mudune lintang lawan rembulan kae kerja bagus. Lagi legi. Paran. Rono gobongmu lek mripatmu. Iya. Aku ora butuhake Mas Picis Raja Brana. Ora njaluk busana kang pating gemebyar kae. Apa meneh temurune lintang. Banjur lawan rembulan kae ora. Anakmu kuwi raga kekantilan nyawa sing kepanjingan sukma. iya. Pinangka gantine raga kekantilan nyawa sing kepanjingan sukma sing nganggo sarwa seta kang aran pitik putih siji cacah. Kuwi sing kepisan. Kang angka loro. Angka loro. Mori putih sadedek pengawe. Angka telu beras sapi sak bumbune. Ora esuk ora sore sing dadi panjenengane Sri Bathara kala gelap seta. Bakal mbok wujudi dina iki bakal aku kerake putra. Ngarepe tak kandhake waton donya ana wujud bakal ndak wujude bang dadi panjalukmu. Putraku kok ulungake esuk bakal ndak wujude esuk. Kok ulungake sore bakal ndak wujude sore kerja bagus. Lagi legi. Paran. Yen mengkono ora sakit suwen. Saake anakmu sing wis ana sakjroning gua garbaku. Mundur saja kan tapanane kerja bagus. Nene legayek. Wis cukup bangunmu meminta marang Gusti kang gelar jagat nini. Ji. Iki saiki putramu wis bali ana ing panggonmu ya nini. Sik to tak titine to Kaki. Titikanku mung siji janur kuning sing ning janggane anakmu. Lah ya. Duh. Sik to Kaki. Apa? Lah bareng ketemu tek sikile ilang. Dudu sikile ilang. Apa? Roke kedawan. Oh alah. Kok iso? Tak kira ra mulih ki mau sikilmu digondol. Ya ora iki mau tarwangi munggah gunung medun jurang abot botang rebut putramu sing ditadakala mangsa karo gelap sayuta kae. Alah aku ya matur nuwun banget Kaki. Gandeng ki anakmu wis ketemu. Sak wayah-wayah yen to wong tuane tekan kene iki ora bingung anggone ngomong. Lah iya. Lah iki tak terus sak njabane griya iki ana apa to? Mbok menawa ana tamu agung sing rawuh ya nini. Dirantu Sauntara. Oh ngono. Iya Kaki. Lah kok katon kledang kaya aku ya ora samar kok ya. Lah ya kaya Bapak Parman to. Sing Parman sapa? Bapak Suparman. Kok malah bobok Parman? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kula mboten pangling menika Bapak Suparman adalah Ibu Dia Isana Irnawati nggih. Panjenengan kok tebih sangat saking dusun Gribek nggih. Kok betul kados ngaten menika janjane kagem napa lho, Pak? Ngeten Kaki Legayek. Pripun? Kula niki memakili sak keluargane Bapak Suparman. Nggih. Sepindah silaturahim kaping kalih ajeng ngejak wangsul putrinipun Bapak Suparman. Kaping 3 niki memereng sedekah utawa ganjaran marang Kaki Legayek lan Legayek saking bungae Bapak Suparman pun ngruwatake putrinipun ngoten. Oh, ngaten menika kagem tetebusan minangka sedekah panjenengan nggih. Napa panjenengan sampun ikhlas lahir batos panjenengan? Nggih. Ibu ke sampun ikhlas nggih. Nah, kae ditamani sik ton ini, heeh. Lah kae gendong kabotane saka Gribek kadol lho tekan kene. Kula matur nuwun sanget nggih, Pak, Bu. Nggih, mugi-mugi dados barokah ing sak mangkene. Amin. Nuwun sewu. Saderengipun panjenengan ajak wangsul putri panjenengan. Kula titip wujuding janur menika nggih. Menika dekek teng andhapipun tilem genduk. Selami sepasar dinten. Gangsal dinten. Nek sampun sepasar dinten monggo panjenengan bucal teng kali sing wonten toyane mili. Kanthi sesebutan Bismillahirrahmanirrahim. Aku ora ngguak janur ning mbuak sing kalane anakku. Sebut asmane Fatihah kaping 3 panjenengan bucal nggih. Menika sampun dados putrinipun Kaki Legayek lan Nini Legayek kula tambahi jimat asma Prawan Jelagur.
kagem njagepi syarat lan sarana monggo panjenengan timbali kula paringi tulodo nggih. Nggih. Nduk anakku Arnita Septiana Prawan Jelagur. Nduk anakku Septiana Prawan Jelagur. Dalem, Pak. Gentosan ibu sami kados bapak wau. Nduk anakku Arnita Septiana Prawan Jagur. Dalem, Bu. Alhamdulillah menika sampun njagepi syarat lan sarana. Kula mboten saged menggah ateges menika asli putri panjenengan nggih. Monggo sungkem kalian bapak ibu salim. Nun sewu. Nggih. Mbok menawi sampun rampung wigatosanipun, Nggih. kula mboten ateges nundung, mbok ajeng wangsul sumangga. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Monggo. Kaki legeye. Nini legeye. Niki kula dipun betahaken wujudipun embor. Salebetipun embor menika wonten uga rampenipun bak menawi. Sedaya menika wonten werdinipun tulung dipun werdekaken. Kersanipun tangga teparo menika mangertosi kajatipun Pak Parman. Kaya ngono. Nggih. Kabeh ning tanah Jawa kae mawa werdi ya nini. Iki bakal ndak werdekke. Embor menika Bapak Suparman kae wis gembor-gemborake kajate anggonipun nikahno putrine. Beras kuning Bapak Suparman sak keluarga kae wis ngeneng-ngenengake sok kapan aku iso ngomong-ngomano anakku iso ngruwat sengkalane anakku. Lah iki kembang setaman. Kembang setaman. Mugi-mugi penayungan iman rezeki kathah halal dalah barokah. Wajib. Wis dadi kewajibane wong tuwa loro ana unan-unan anak pola bapa keprada. Godhong alang-alang apa-apa godhong kluweh. Godhong alang-alang godhong apa-apa lan godhong kluweh. Mugi-mugi kajatipun Bapak Suparman boten alangan setunggal rubeda punapa-punapa lan godhong kluweh. Mugi-mugi diparingi luwih lebar rezeki kaya banyu kang mili kae. Amin. Iki wonten kupat luaripun kaki. Kupat luar. Bismillahirrahmanirrahim. Sinek-sinan para wali para nabi, kaki danyang nini danyang kedanyangan bersama yang dusun ngripik, kaki danyang nini danyang kedanyangan bersama yang tanah pulau Jawa. Uga sinek-sinan dinten pitu pekan gangsal dumawa wonten ing Setu Kliwon. Mugi-mugi kajatipun Bapak Suparman sak keluarga sampun luar kersane Allah. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Sri Bathara Kala gelap sayut Dasar kepura nyata. sing gedhe pangapura marang kaki legayek lan ini legayek. Upama iki dina kaki legayek lan ini legayek njaluk sabyantamu kaping pindho apa kowe saged. Sanggup kaki legeye. Yen kaya mangkono jaganen reksanen gane Bapak Suparman kan sakjroning 40 dina 40 bengi. Yen ana Bapak saka lor kerja bagus. Tak papak tak balik nang ngalor. Yen ana Bapak saka kidul. Tak papak tak balik nang idul. Saka kulon. Tak papak tak balik nang ulon. Saka wetan. Tak papak tak balik nang etan. Bagus kiblat papat wis kok adepi. Upama panjalmu tak ganti sarwa apa? Ora bakal sak sawah. Sarwa ireng. Ora bakal. Sarwa lurik. Ora kudu lirik. Sing kok jaluk pitik-pitik mulus mundur sampe sak bakal ndak ujug. Bakal tak bani kaki legeye.
Anak Jemio iki kok. Barengane lho Jem bingung. Siramu bakal tak sangoni kembang jeruk raja-raja. Sami Jaya-jaya Wijayanti Hayu Rahayu kalih Subetone Sambi Kala Sandiwara Barongan Wahyu Putra Wijaya Paripurna.